Yo. Diramaikan juga yang dari Tangerang Banten Mbah Mat dan ugi sedulur Boyolali. Nah, Doa Ayu boleh sambil joget gak apa-apa Doa Ayu. Ayo. C. Sedulur Boyolali. Bersama Brahmat dan juga Mas Eko. Goyang Brahmat. Yo. Sajake nyoto kabeh melengku. Rina lan wangine aja nganti gembok. Ojan badhe samalan tandane nyapi sita mukti sita mulya. Oh, Brahmat. Loh. Sita.
Podo-podo belajar ya. Iki sing ngersake sapa, Mas? Sing ngersake sinten? Pak Tri, lenggahe wonten pundi Pak Tri? Ayo. Pun benten napa pancen sampun bosan Setiaku ngajarke matu boten badhe klintu ayo nanging kok ngene ketuwan burine
dilomprongke iki. Ora Dek lho iki aku ya ora iso menolak masalah ya. Nggih. Ini harus Harus. lagu wajib. Heeh, bar iki langsung wis. Heeh. Ya. Wekasan kutang gedhe. Oh. Wes. Mangga Pak D. Niki rombongane pundi rombongane? Mangga. Asik. Chandra Besoma. Mohon izin Ibu, gue mati. Mangga. Oh, Iya, iya. Masuk mangga Mas. asik kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu pepujaku. Ati susah mung kangen sliramu. Bagus papujanku. Rasane ngatiku. Awak lumrah rapi sotoro. Wawayanganmu ngeriku atiku. Rino rasa kangen bisa mari amung sira kang bisa nambani. Disarian Pak D. Ya Mohon Allah Mas. mohon izin Bu Meswadi. Pelaris iki muga-muga musul ya Mas pinanggih nih, Pak, ya. wonten Cidodol lho. Pripun? Pun pernah pinanggih wonten Cidodol nggih. Oh, kali kula. Nggih. Lah kula soalnya jenengan mboten nyawer mesti saat iku. Oh pasti beliau tuh Pasti selalu nih, kok. kalau undangan selalu Dek. Oh, dek selalu. Bukan lagi. Berarti duetnya orang karo aku, Mas. Ya. Aja semelang wong bagus, tresnaku kira bakal layu. Ora suwe aku balik, bisa Monggo, Mas Pariman. sumanding ana ing sisihku. Ayo ya, rombongane pundi Pasukan. Nis? Iya, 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 Wonogiri digoyang. Juragan-juragan mie ayam monggo. Oi. Masa-masa monggo Kang Mas ya. Suwindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo Duh wong ayu pepujanku. Ati susah, Ati susah mung kangen sliramu.
rasa kangen bisa mari amung sira kang iso nambani Mas Paidi monggo menawi sampun rampung asal dahar. Nggih. Mengke sak sampeyan Pak Meswadi iki wonten rombongan saking Pondok Cabe no. Pak Sisil. Oh langsung niki. Nggih, mengke Oh, mangke. bar Pak Meswadi. Niki Pak Kes niki sampun lagune napa tanduk malih? Nambah Ojo Bali setunggal melih. Napa malih? Ojo Bali. Nggih. Monggo. Aja sebelang bagus tresnaku iki bakal layu ora suwe aku bali iso sumane ana ing sisihku niki boten ngadeg mawon. Ayo. Ayo yo. Bantu Mina. Saking Mbah Tukino. Yo yo yo. Iya, iya. Iso awan ning omah wis ora krasa. Luyuran. Luyuran anggone isih sayang. Muter-muter meter angkat golek. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti liya panyaman. Kleang-kleang tak sawang minclok ning ngepan. Sing penting joget gen mboten ngantuk. Ganjaran tak rinik saka kaduman. Sarwi ngoceh dheweke pindah petrokan. Kae tak suwan tak aja ngecek. Podang kuning agawe pikirku bomeng. Saret ireng tak sawang tembang manise. Itu bunga nyawang sirane. Semangat Pak Mulyono yo. Bakal hatiku kekiwang liam. Yen si podang antutut ati kepranan. Karamandang atiku sansaya tetruk. Serarani son pikatulute mandul. Asik yo. Batu Mina. Selamat datang Semerawuh monggo. Ngadeg Mas. Ngapaku? Matur nuwun. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggone isih tak sayang. Muter-muter meter anggonku golek. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman-iman yen nganti liya panyawan. Liyan-liyan tak suwun menclok ning
sik Pak Eko karo Mbah Mat ya Dek ya. Pengen mangan rasane kaya ra doyan, pengen ngombe rasane madang ing golo. Ayo Nduk. Goyang jempol. Tangismu, esemu, lan guyumu, dina wengi sing gawe aneh atiku. Malah saya malelo tak edani tansah katon ing netra. Ayo Dik. Yang dari Banten ditunggu sebentar. Boleh olehnya Banten. Semangat Mas Eko. Abah Mat. Mas Eko. Brebes milih rasane kaya nangtungku, pengen mangan rasane kaya ra doyan, pengen ngombe rasane mandeg ing gulu. Yo Jos. Jos. Tangismu, esemu, lan guyumu, malah saya malelo tak edani malah katon ing netra. Terima kasih Mbah Mat dan juga Pak Eko.
tak cadongi saka jagung yen mendung tak siling capek gunung syukur bisa nyawan gunung desa Jati Rejo dene ora ilang one padha lara lepo Ayo yo. arene wis menang katurutan sing kadang dene ora lara apa Pak. Hae, Pak. Nah, pinter. Langsung, Pak. Siap. Siap. Oke, baik. Sagar bisa gunung desa dadi raja
Krana iku perintah agama Elingana ing donya sasira sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng Desa munggah swarga. Nggih, matur nuwun. matur sembah nuwun